Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, Gus, ndredeg. Nopo ndredeg koyo arep dijawab piye? Nggih, kula tasih pindah niki, Gus, ben dinten namung live YouTube. Nggih, sedanten sak griya. Niki nyapa to, Pak? Sing ngesoro aja kok pidat. Rodok nek nyekel rodok ning dhuwur. Lah, ora kulino nyekel sentolo iki. Rodok munggah. Nggih, sampun. Lah, nek dipitet sensore lho ketutup. Lah. Wes ngono. Jenengan namine sinten? Muhimmatun Nafi'ah. Panggilane Mbak Hima. Pak Mbak Hima. Nggih. Mbak Hima. Hima. Hima nggih. Hima, cita-cita. Cita-cita yang bermanfaat. Wah. Mantep meno aja. Nggih, Gus. Yen berat badan berapa? Ora-ora. Mboten nate nimbang, Gus. Oh, aja sampai nimbang sak timbangane. Nggih, mboten. Eh, Mbak Hima, daleme pundi? Kula domisili Jakarta, Gus, Pondok Kelapa, Duren Sawit, Jakarta Timur. Oh, Duren Sawitnya ora batu bara pisan. Nggih. Berarti lho, lha kok to mriki piye to Mbak Ima? Ceritane piye? Anu napa niku? Mulai. Kan nembe dawah waktu Agustus wingi. Mbak coba cicilan no. Nggih, Gus. Piye-piye ceritane piye? Dawah saking motor, Gus. Weh, celakaan. Dira karo Margono piye? Nggih. Loh, nggih. Mboten, mboten. Guyon. Oh, nggih terus piye? Terus tapi dereng sempet anu pijet napa-napa kalih mbake kan ndang dibenakne nduk sikile ndak kedawan ngoten. So kedawan barang. Yo ngeri lho Gus iki, fenomena alam Gus niki. Oh, kedawan. Terus kedawan iso jejeg kancane. Nggih, terus Bu. Nggih, lajeng niku anu napa? Piye ya Mbak, engko seke kula ngaten terus ndak enek info tanggal 23 enek pengajiane Gus Ikdam ning Botoran. Wah, langsung kula pamit Pak suami. Heeh. Dikesan. Numpak napa njenengan mriki? Bis Harapan Jaya kalau wingi. Kapan balik teng Jakarta? Kirangan niki Gus benjing ben menawi. Ya Allah, luar biasa. Apa Harapan Jaya di endos iki? Endos. Luar biasa. Wah, iki mangkat gratis ning Jakarta. Eh, anu Mbak Ima. Lah biasane nderek pengasan kula temu ndi? Jenengan. Nggih, teng YouTube. Oh, rutin nggih, mbak dinten, Gus. Live streaming. Napa ngono iki sing didemeni ngene? Rumen ngaose Gus Ikdam. Paling ditinggal turu tapi. Boten, kula nek lembur-lembur nggih sing ngrencangi pengaosane jenengan. Lembur napa niku? Ndamel jajan, Gus. Wah, kowe ora kleru kabeh harung rungokne aku. Boten semangat, Gus, malah tombo melek. Oh, ngono karo ngrungokne. Terus iki perasaane piye iso ro wonge asli? Oh, men Gus niki, Pak suami nggih ningali, ugane nggih ningali teng mriko. Titip salam, tirase ngaten. Komentare piye melok pengajian secara langsung ngene iki? Ya Allah, Gus ngredet kula. Niki mau kat siang pon anu, ayo gek ndang budha ngeci singgen ngoten kula nggihan. Jam pinten linggo nang mriku? Jam sekawan mau. Masya Allah. Nggih, sesuk jam 8 isuk. Kalih yogane didamelne spanduk niki, Gus. Oh, sampean. Nggih, mah bikin spanduk mah biar dinotis sama Gusek mah, ngoten. Anaknya ikut? Mboten, Gus, sekolah. Di mana? Teng Jakarta. Loh, berarti bikinnya spanduk dari Jakarta? Nggih, kalau berarti numpak Harapan Jaya karo Gus spanduk. Nggih, no, Gus. Weh, perjuangan ya Allah sujono iki mah tak celuk. Ya Allah panjen yo rezekine jenengan. Tenang 500.000 iki, Bu. Amin, alhamdulillah. Rasa khawatir. Nggih, matur nuwun, Gus. Kula kalih jantungane sehat to, Bu? Amin. Kula nggih kula wau ningali YouTube nggih keranto-ranto ya Allah Gusti, muga-muga sehat ngoten. Tapi yo mek keranto-ranto tok. Dungakno. Gus, nggih dungakne, Gus. Pak suami nggih ngirimi WA mah iki lho Gusti anu sakit piye kon. Ngono Pak suami barang kuwi. Jadi kok rapat nih neng omah ya? Rapat Gus. Keadaan gue biye. Rapat nge. Wah, rapat akbar, meeting room. Luar biasa. Matur suwun Mbak Imah ya. Kapan-kapan naik di ngopi-ngopi nih Jakarta. Gus, siap Gus, monggo. Kulo kadang kok delay ngenteni pesawat. Monggo, nge kulo wingi nge ningalin niku. Neng di? Nge tumut komen niku teng kasus. Pun buatan bahas malam. Wah, ini kasus gue ya. Kepalanya sih mahku. Belok komen, komenmu yang muring-muring. Komen Gus nge. Wah, aja nih yuk. Kekuatan mak-mak ini merajalela. Ngeri tenan mak-mak ini. Langsung, nge. Nyerutuk. Nera pengen dinas dengan Al-Quran yang ngunuh ikut dunia wajah. Pecinta ulama. Wajib. Ya wes, kapan-kapan gue
nek aku karo bojoku. Amin. Ning bandara njenengan moro. Nggih. Cakruk-cakruk ngopi-ngopi. Nggih, monggo, nggih. Remen kula saestu lho, Gus. Heeh, njenengan remen kene keplek. Remo ae dhewe. Foto-foto ta. Mbak Ima, Mbak Ima. Okay. Sampai koyo ngono ya ning Jakarta okay. Wae aku lho diwingi teng ploso. Kula didhawuhi Gus Lukman. Gus Lukman iku mantune Mbak Yai Munif. Niku dawuh, Gus, kapan-kapan ke Jakarta ya. Banyak lho yang fan Gus Iqdam di Jakarta. Lah wong Jakarta batin ku apa paham karo bahasa. Nggih Gus kata teng mriko nggih namung anu kalau datang ke pengajiannya Gusnya tolong bilangin ya jangan banyak bahasa Jawa, bahasa Indonesia biar pada ngerti gitu Gus, ngoten. Beh. Uangnya lho kene belajar e. Kayak aku kadang nek medhok dilokne arep cacahi. Niki wau nggih sami nobar YouTube. Wah ning kono. Nggih teng komplek. Akeh ngono ya. Kata saestu. Bodho ngaji ngono ya. Keren ya caca saya ini. Dikirimi, wes semangat mak, semangat. Oke, tak coba nih, Jakarta ngendi? Pondok Kelapa, Duren Pondok Sawit, Jakarta. Pondok Kelapa, Duren Sawit, Sawit Gedi. Eh, sekabeh, oke, okay, ya. Untungannya nge-gos. Aku di sini tapi tak belajar bahasa Indonesia saya ini ya. Cukup guyu, cah. Nek kleru, cukup nyek, awas kue. Ini yang jaluk orang Jakarta ini loh. Aku bingung, angel teman dong, masa mengaji bahasa Indonesia ini. Karena bahasa Inggris menguasai gini. Nah. Bahasa Taiwan gak Gus? Oh Taiwan aku wis lincah tenan aku. Tenan aja deh. Ciyayo, ayo lah. Wuaini, ayo lah. Kini celok polisi-polisi Taiwan, iya dan saya. Ni homa, ayo lah. Jawabannya polisi kono, ho ho ho. Eh si Allah urep, urep kok ya lucu. Tapi penak gini gitu, urep ya segini gitu. Kalau-kalau ya ngaji. Karena gak hiburan loh bu. Ojo kenceng-kenceng nemen, mari dang mati ya. Nggih. Senene iki lho, malah penak, happy. Nggih to, yo ngaji, yo guyon, yo bunga. Wis ngoten niku lho, alhamdulillah. Healing terindah niki, Gus. Kulang. Healing terindah. Masya Allah sampe. Suntuk kula, Gus, teng griya masak terus ningali pawon. Malah tinggalen ning mahku kono ae. Diarno ora usah masak. Ji, loro, telu, papat, limo. Alhamdulillah. Doakan Bajah Husnul ini usahanya terus lancar. Amin, nggih. Sabrina terus lancar, terus eksis. Amin. Beliaunya terus sehat. Nggih. Lho yo nyantungane yo. Salam ning bolo-bolo Jakarta ya. Nggih, insyaallah. Saya usahakan mulai minggu depan banyak bahasa Indonesia. Nggih. Biarkan ini orang-orang Jawa. Nggih. Kan sing penting kula titip salame pun kula sampekne. Siap, tapi yo iki 500 ora gratis, pantese piye jajal. Ikan Maulid Nabi selawat apa yang jenengan hafal? Duh kok, tipil kulup, oke, yo. Mbak Ima, gas. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tipil kulubi wa dawaiha. Abdari wa sifaiha wa nuril absari wa ziyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad. Masya Allah. Nek selawatan ketok, nek tulus. Artone tak lebetne mriki. 500.000. Ini ada bingkisan. Alhamdulillah. Insyaallah manfaat iki nek mukena barang. Alhamdulillah. Ya Allah rezeki nang jenengan. Amin. Alhamdulillah Gus. Nyuwun pendongane nggih Gus, mugi-mugi yoga kula sekolah ilmune barokah. Amin. Putrane pinten? Namung setunggal Gus. Pantese telu jenengan. Nggih pengene ngoten. Heeh. Wis gawe terus diusahane. Pun niki Pak Banser niki. Nggih, mugi-mugi sehat. Gusé kare punyai sedanten mugi-mugi diparingi sehat panjenengan barokah sekene lancar. Dadi bojone sampe rembugan ngono. Gusé lara lho, piye mah lho. Nggih kat wau kat anu Gus. Kok yo ngirim-ngirimi kolak apa piye ngono pantese beh cemek rapat ae. Heeh. Kapan-kapan nih Bos, ae dhewe. Kabar-kabar. Oke. Nggih Gus, kula tenggo. Alhamdulillah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.